sendal sampai kayak ngono. Melik-melik wong nyolo kodhok nyengitno dhuwit no kaos kaki konangan wong wedok. Aduh, ayo perasaanku jemping sik konangan. Temen sabarna are mula jan duani dolor sifat angkara supaya dadi wong sing kita kudu sing eling lan waspada aja gampang kena pang sebab penggodha mono iku werna-werna mula nek gak kuat iku dalane sang ojo sampe tumindak Allah sing isine nyusahno wong ojo jewet wong nek dijewet dewe karo lara ngailingono manungsa iku perasaane apa mula nek wis dadi wong sing beriman nglakoni salah didik rumangsa mono minangka pancen nek dok kebiaren donya sapa sing gak seneng sembarang ana tapi nek nuruti setan lali dalan sing utama bakal getun buri iku tanpa guna luwe-luwe dolor nek duweni sifat tega ukara tega iku warna-warna
nek awake dhewe sing nyangga gak apa-apa sing ngesakno nek sampe ngeneki anak putu kita ujare wong tua dolor ngeneki kekancan mula sing apik kudu mapan gedang sebab sembarang gak langgeng dikuatirno ana persoalan mula akhire medhono seduluran enak dulur siji gak kaya dulur loro enak dulur loro gak kaya dulur telu enak dulur telu gak kaya dulur papat tapi enak dulur papat gak kaya dulur sajagat waduh akeh brengose kaya Gatut Kaca tolek sing asli atine suci gak tau nyombi cuki sebab sing durung ngerti karek cewek yo gak wani nek pancen gak dikarai iku sing digoleki katitro pinter nyanyi arek wedoke cintae tambah setengah mati kreasi nang pasir putih cewek sumpah janji nek gak sida ngurmati sembarang yo gak mesti diawi arek gawa mersi wedoke terus lali arek lanang ditinggal sendiri arek lanang mulie nunut prauto momot sapi lanang ngerti wis gak mikiri pedet anake sapi gak kaget anake pedet kula sing ati-ati mumpung turun di penyakit mati kula kudu sing teliti ojo kebimbang kaya putri masih mangkak titik pokok gelem riditno sepeda mini namung semanten kitungan kula sae boten gorong karasa mbok metu setelan putih klambi putih celana putih sepatu putih rambutnya ireng cuma tengah anak putih kaya blekok kuarep kuwi gak ana semir tak kapur wah tutuk oma masih adem halus delokane bareng mlaku nang aspalan panas rontok boleh kaya sepatu panuwun walah ngene lek petuk wong ndi wong Karangrejo Gang 4 nomor 6 seiling nyemak wis lali suwe gak kepethuk aku
Oh iya blontang ya. Waduh nggo pecut. Ayo liwat endi kan saiki? Ayo liwat endi? Durung metu wis kon rasane. Kok iki soal aku nggo pecut gak nggo pecut iki urusanku dhewe. Gak perkara iku wis 2 wulan menawa gak petu aku ayo. Kate liwat endi saiki? Gak liwat endi ya tak petuki no kene kene. Kone mosok karo. Nggo pecut e lapo? Gak gepuki anakmu. Lho aku iki lak elek-elek tau dadi blantik sapi ta. Lah pecut kok digawa ngiring wedhus iku. Waduh cek akeh wedhus bening. Wedhus endi? Lho, wedhus kipas iku cek akeh. Kon nipen-nipenen ta ya. Wong jaga toko cek jarine wedhus. Kon iki ngawur to. Wis gak metu-metu pisan kon takokno pertanyaan sing gancang. Rasaku mang wedhus peno. Rencanane ngono. Oh, rencanane ngingu wedhus. Ngingu wedhus. Gak ngono obyeke apa saiki kok areng kepedhus? Lho aku saiki objek gak tau ono omah. Wong ditagi wong ae. Kon tak tutur. Nek ndelok awak dhewe soro kon tak kandhani. Pokoke gak ngersulo, Pak. Sembarang lek dik ngersulo iku boleh dadi lan nemene. Lho, tapi aku daya upaya sampai di mana? Ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya mati pangane. Iya, mosok setahun kas gak iso minggat kira. Rencanaku kapan nang Diego aku. Kon iki eling buangan wong asing ae ngono. Artinya setahun kas lek kita berusaha kan iso nutup. Iya, pancene kudu ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya, lho ketinggalan. Dalan sing kari lho mesti iso nutupno. Yo mesti tak tutup. Ambek apa? Hah? Tutup ambek apa? Ambek laraan. Kon sangano kota Madia ta ya. Lah aku iki daya upaya kekarepanku ya apa supaya iso lancar ngono lho. Lah saiki nyambut kene iso lancar ya banyu kok dilekno sing banter. Ya. Lan wis banter. Lah terus wedi ku diimpet ngono. Lah diunggahno kan iso lancar kan nyambut gawe iku. Oh iya, lah nek waktu bayaran. Ya njaluk kali kono. Lah padha brengi Pak Mujair. Wah, kon niku wis padane apa tok ae. Ya dolen golekno lebon ya. Kayak ono pengaran sing apik, ngono lho. Jare peno tau nyewano jaran barang. Iya, pancen. Nek tretes? Iya, sik buri iki nang tretes barang. Jaran peno dhewe ta? Gak jarane tanggaku. Jane ngono ya mlindu nek jarane. Jaran lebon. Jaran lebon. Sedina setorane piro? Gak tamtu, kadang-kadang nek ono wong luar negeri. Iya. Iya ta. Wong turis. Iya. Iku kadang-kadang pemasukan iso 3.000. Sedina 3.000. Iya. Terus disetorno nang sing duwe jaran piro? Ya kadang-kadang ya tak cicil kaya Abang Panci lho. Ya disetorno kabeh. Ayo sing temen ya. Ya tak setorno. Piro setorane iku sing temen dadi kanggo peno. Terus pakane melok peno. Hah? Pakane jaran melok peno. Pakane jaran. Iya. Ika melok tanggaku. Ya melok aku. Lah sapa sing jamin? Mangane melok peno. Terus iku ne ya apa? Apane? Iku ne apane? Uang makan peno iku oleh teko sing duwe jaran iku oleh uang makan peno iku. Iya, saiki upamane lebone 3.000, Pak. Aku ngapik 10%. Wow. Dadi aku oleh 300. 300. Tapi lah enak ta, lah sehat wong nyewakno jaran. Iya, tapi ndelok nek ana sing nyewa. Wong iki wong turis jarang mrene. Lho, sing lemes ae, Pak. Sembarang lemes ra nyambut gawe lancar ta. Iya, pancene. Ono londo teko wis langsung papaken. Lho, sik buri iki kon tak kandhani. Apa? Nek londo tuwa sik kena diatur. Oh, soalnya gawani banter. Gawani banter dituntun. Kate londo tuwa nggawa sinyo sapa cerek iku rek? Apa nggawa sinyo? Londo tuwa nggawa sinyo. Iya. Londone takon numpak sinyone numpak aku. Lah sing ya apa? Lah sing karo lak sakno aku belone lah. Ya apa lah gak karu-karuan ta. Wak, ya enggak. Ya sewakno jaran maneh nang kanca peno. Iya. Tapi milo sing tua-tua ae peno cek gak ngetutno cek gak nem-nemen. Lek sing nom wasara ngono. Lah iya, kadang-kadang nek ditumpaki sinyone. Aku iki ngetut mburi. Oh, ngono lho. Tapi lak genah ta? Lho genah lah nek jarane mlayu. Apane aku gak nungkep. Kene wong ngetut mburi kok lho. Lho, amre peno gak soro-soro aja ditutno jarno wis sak parane jarno. Lah nek ilang tanggung jawab ya. Wong itu delok 3.000. Ngilangno jaran situ. Kon niku ya apa sih kon niku? Sing tak maksudno
iso terus jalan. Lah saiki carane njaga kesehatan nek ketemu jaran aja ono mburine iku salah-salah yo. Heeh. Iku nang awak tambah iso dadi penyakit. Ono ngarepe, dadi ngarep mlayu dhisik jarane cek nututi ngono lho. Kon seneng nek aku dicai-cai jaran. Aku iki wis tau disuntik jaran. Kon gak ero sih. Gegerke ndelok lho. Kok prasaku stempel. Stempel wong tapel kuda kok. Stempel ngawur ae kon niku. Ya golek objek liyane ja. Apa ngono lho, apa nang Telaga Sarangan kono. Kono iki yo akeh turis-turis sing rono iku. Iya, turis-turis pancen yo gelek rono. Lah saiki lek diagak jaran apa? Jaran biasa iku Jaran pemasukannya teji. kurang. Iya. Ya golek jaran liyane sing menarik ngono lho, sing gawe kejutan, jaran kimar ditekakno. Heeh, Iya. terus jaran iku lho sing gedhe. sing gede jaran teji. Iya, jaran teji. Iki ngelompono jalan lak malih dadi kebon binatang aku. Lho carane supaya laris. Iya, tapi nek gak ono sing nyewa kabeh apa? Saya coba. Wis ngene iki mangane gak sepiro, sewane gak sepiro wis ganti Lah, iya. jaran kepang ae. Hah? Jaran kepang wis akeh enake, gak ono pengeluaran ya. Jaran kepang. Lah sing numpak iso apa? Masa ono turis numpak jaran kepang? Kok niku ya apa? Paling-paling digawe roso anakku dhewe. Lah ya iku ae lek pancene peno gawe dhewe ya liwat Iya. gang-gang terus iki muka iki dicet. Dadi kan Oh. golek penarik dicet. Gawe- Moto ciut. Heeh. Paribasane terus gambar diambakno. Ah. Irung cilik digedhekno. Ya. Ah. Iku engko iso laris peno. Terus aku dhewe sing mlaku. Iya. Terus kepethuk bojoku. Kon niku seneng. Kepethuk bojoku terus bojoku pangling. Gale turu omah turu njaba aku. Kon iki seneng ae kono. Kon niku kekaisaran apa niat megatno aku? Ayo kanca lek urun-urun rembug bae diterima. Wis lek ngono objek gambare mari. Lah nek gambar iku ono. Ono embung ono pinggir embung gedhe. Heeh. Golek triplek. Triplek. Golek sumba ojo cet. Lah apa? Lek cet engko larang sumba dhisik. Iya. Nek gerimis kan gak sepiro. Gak luntur ngono ae ya. Tambah entek akeh lho. Didasari iki pertama ya cet. Meni Lah dhisik. dipelabir meni. Dimeni dhisik. Mari dimeni. Terus gambar, wis gambar apa senengane wong kota kono, rungokno dhisik cok omah rungokno. Wah, cok omah di rungokno, cok Iya, omah di ngono kan. dihias apa? Iya, iya. Oleh sak kutha lak wis engko iso roh kesenengane wong kutha kono. Ya apa maneh oleh sak wong sak provinsi ya. Tapi wong pesen iku macam-macam. Iya. Ya lanskap. Wulan skap. Ya gunung-gunungan. Gunung-gunungan. Iya. Pernah iso gambar gunung. Iso. Gunung ku ya apa warnane gunung? Modele koyo cacing ngono. Gunung iki lak wungkul ta? Iya, gunung cuma warnanya iku biru apa ijo ngono lho. Lah nek biru pandangan niku rada ado. Ado. Lek ijo, Nek ijo ide. lek abang nemen iku. Nek abang iku Iya. gunung mari kobong. Ndi ana gunung abang? Loh, ana gunung abang. Lah sisiane gunung ireng palang abang palang kuning iku. Iku lak gunung abang iku. Ya tapi gak tek palang-palangan. Kon niku ya gunung abang iku gunung sing disentrong matahari. Esuk. Wong kon iki gak tau melajari ilmu jiwa iku. Lho, wong gambar kok ilmu jiwa ya. Lho iya lah nek diawur lah gak dadi gambar. Oh ya percaya lek peno ilmu jiwane duwe tau duwe penyakit jiwa bener. Iya wingi lak opname aku. Kon niku ya apa? Sing penting saiki objek apa sing gak nyalai karo kanca gak usah gegeran. Anak peno lak wis gedhe ya. Wis. Iku ya apa iki? Apa? Kekno aku mari. Hah? Kekno aku. Lah kok niku lak anak ta ya? Iya. Ndak ngono wis tak rabino hari. Wis gampang peno tak gekno omah. Sing ndi? Ya anak peno ini. Wong kabeh lanang kok. Kon niku ngarepno tini wis kuat ta? Kon niku wis duwe umur luwe ta? Lho lek Arek iku ya apa? 30 lah deke 20 lah wis cukupan ta. Iya 50 kabeh. Pokoke nyambut gawe engko. Umurmu lak 30 ta? Terus Lah umure tini 20. 20 lak 50. 50. Nek 50 cuma diitung cocok ya. 50 cuma seminggu sampai 3 bulan meneh. Iya lah wong macet. Oh, jadi pada apa to. Nek gak macet gak apa-apa. Makanya aku lagi gilap-gilap ae ta. Kak, pokoknya aku gak apa, Cak. Sing Kon kok penting mikir tini. lek menak dadi murid Ini. aku lah. Alah, sampean kenanan
nduk kene, Pak. Enake aku dicelatu wong. Lho perkara apa? Wedhus sing sampean ternak aku balik maneh. Sampean iku duwe ilmu apa sih? Ilmu gendam lah. Waduh, ilmu apa? Lah wedhus diterus kok balik mana? Lah ya lek sampean dol ta. Lah kok iso balik maneh. Sampean dodol wedhus piro? Wedhus pancet situk didol mumet ae, Pak. Lah iya wong wedhuse apa omah lho, iya ta. Yo eman, nanti sakno iki lak bentarane ya. Hah? Tapi ya aku sing celatu wong, Pak. Iya. Tapi dek pinter kok. Lah kon gak jawab. Wedhuse Jawab apa? balik mrene. Waran kangen ambek papine ngono-ngono. Sakjane bapakne wedhus aku iki. Lah terus kon guneman Dek apa? iku pinter masih didol balik. Gak sampe masih wong itu kono gak ketengerong. Wedhus keteng. putih marun tutuk omah dicat ireng. Hmm. Didol maneh. Marun balik dicat maneh coklat. Iya ta. Mane jare wonge malah male. Iya tapi biaya akeh. Buat cetilak kate dikei bensin lah. Untunge tanggoe gate gawa korek. Kok wis mari tak kei bensin terus dikorek, malah dadi wedhus matengan malian. Ya kok di. Wis aja Pak, aja dodol wedhus, Pak. Iya. Ngene lho, Cak. Ya Karena apa? ono iku, Pak, aja dodol wedhus saiki. Iya aku wis saiki elek apik wis apa jari awakmu. Ndak wedhus iku wis didol gak usah, Pak. Wis balekno ojo dingonokno lek iku nyale karo wong liya ta. Iya balekno ini. Lho, Balekno. aku sing dikongkon. Lah aku mosok iso wedhus kok ngono gedene. Amre entek perkarane. Ya apa? Wedhus iku blenek kan kok. Sampeyan muluki ngono malah. Lah mesti sanjak ringkes lah ngono kan. Ya gak apa-apa wedhus sing ngune ya mari ngono lek gawe pitung dinane bapakmu kapan-kapan ngono ya kan. Lho kok Sing ndi? bapakku sapa? Bapakmu sing Kon iki ngalapati ku ae. Kon iki jare kabeh dadi Oh, moro. makmu lah. Mbah. Mbah. Oh, iya, mbah iya. pitung dinane mbah barang. Tapi wong barang mesti dol ya Cak Tolo ya apa? Gak apa-apa pisan ae gak apa-apa. Wong Pisan. tolong gawe slametan kono lak rela ta iya. Ya gak Pak, ya njaba tok rela iku. Jerone ya mrang-moring. Yo lek kate omong-omong mbek kanca jek mangan gadung tah ta. Apa? Mendemi gadung tah iku pelo. Mosok sih. Ngawur Iya ngono. doyan ya Cak Tolo. Iya, ojo oleh. Yo Masa gak digoreng dipetok entek. sangat wedhus kacangan. Ya gak mikir ngono. Eling menawa nduk Tuban pian. Iya iya. Udan-udan ya. Lho mangan apa? Mangan apa? Ono kulite kendang gak kanggo iku lak garing ah. Ditunu. Wah, ditunu dipangan gurih marung diombeni banyu entah. Heeh. Oleh rong jam metu untung. Mekar Pak iku Pak. Iya gayang selangsel. Kon iki tepat to ae. Sekolah wis apa Dik saiki? Wis tutup di sekolah. Ditakoni cacakmu iki. Aku. Lho aku wis gak sekolah Cak Tolo Gak tapi sekolah, ya tak kan jalukno aku leren. usaha. Sampai sekolah jaluk leren. Kok sekolah njaluk lehernya apa sih? Kon lak sik durung oleh jenazah ta? Lho, Sekolah. Aku ijazah. ya nutukno, Nutuk tapi ya no. hubunge apa bapak ya wis gak kuat bandani. Ya apa? Jane lek arek sik kuat usahno nutukno tapi lek banane gak anu ya gak iso maksa. Aku berusaha golek penggawean Cak Tolo. Lah ya apa sekolah lulus saya gak iso nyambut gawe. Coba pikirin. Ya Ijazah ya akeh iki. piro? Piro sih Pak? Kon lak tau mbrodil to. Apa? Burdil ta? Ah, sekolah bordel. Ah. Menangane Sekolah modest. bordel. Modest. Nuk modest. Ngetik iso ngetik. Iso. Ngetik. Ngetik iso. Ngetik ambek merem iso. Oh, saking apale ya. Di 10 iki arek iki. Panjen ya. Arek lek dibandani donya ku entek, Cak. Lho, Tapi lek temenan. dibandani pengetahuan sampai besok gak ono enteke. Lah mula iku. Dadi lek wis arek dipinterno besok lek gedhe iso bales karo wong tuwa ngono lho. Balas apa? Dendam. Balas budi Ya, kok. bisa anggapan bapak iki koyo mungsuh lah wis. Gak Balas dendam. Saiki lek panjene gak nyambut gawe yo usaha penggawean Dik nang pabrik-pabrik kacang ta. Terus koyo bapakmu ngene iki lho, pernah lek wis nyambut gawe ya? Nyambut gawe apa? Lho jare wis dinis bengi. Dinis bengi apa wong nyuluh kodhok. Golek kodhok, gayang selangsel. Ya apa? Iso lho Pak aku di storno Pak nang Lho, rumah makan iso. barang Pak. Saiki larang ya Pak. Sampe Iya. gelem seterang Jepang dhewe larang, Cak. Mosok sih. Gua nggo 10. Nuk kene pesawat. murah. Hah? Numpak pesawat nggo 10. Heeh. Lah numpake pesawat ya nggo kodhok iki. Iya. Kodhok iki ya kena sih. Lho kene. Ya kena bayar pisan. Pokok dibungkus rapet ya gak apa-apa ya. Iku nggo kodhok sak kampung ta ya apa nang Jepang e. Lho gak ngono lek gelem kirim rono dhewe, umpama sampe produksi penuh iku Iya. gede lah iso kirim luar negeri. Tapi gak oleh mati Pak, nggawane iku urip. Oh. Gak gelem nek mati lho kono. Lah terus lak sanggup banyu barang. Kon niku ya apa? Aku mrene nggawa ember ta. Barek kodhok iku. Iya. Yo gak kan ono tempate saiki Pak. Aku ya kabeh nang Jepang panjene. Ya Oh, nggawa Ciron. kodhok gak akeh. Perlu ya gawe penukaran sandal plastik iki lho.
Tukane sandal plastik ya. Aduh, Pak. Ya mesisan bareng gak oleh dhuwit ngono lho, Pak. Peno nyambut gawe atuh-atuh. Kayak mang guyon ya. Lek peno gelem golek kodhok setara nang kene iki ya ono. Iya, iya. Anak peno kau nyambut gawe sebab lek wong loro nyambut gawe lak enteng ta. Iya, Bojo iya. peno ana omah ta. Ya dodol-dodolan. Oh, dodol apa ya? Wingi dodol kathokku. Biyen tau meracang, ya apa sing meracang saiki ya berat ae. Lah meracang menurut kok jupoki ae. Wong iki dhewe ya Sampeyan ngono. rewangi to, merewang, Pak. Lah kon wong tak waran. Rokokan iku diatur, menjaga kesehatan sampeyan wis tuwa. Lho, maksudnya Iya. Apa cerpat-cerput ae. Rasakno wingi gawe sombekan. pancen aku ya doloro sesek pancen. Mulane kesehatan dijogo. Nah. Isuk-isuk melayu ngono lho. Dadi Iya. mari kuat sak kilo, 2 kilo, 10 kilo. Lah fisikku koyo ngene ya apa carane? Melayu rada gak kuat lho. Lho, ya ganti dik mlaku dhisik. Jam piro Mlaku kira-kira? digetak, kaget melayu maneh. Kait maneh getak, woi maneh ya. Terus tambah banter ya. Dadi gak melayu-melayu ngenteni digetahi ya. Iku gak kesehatan iki. Iya nek gak duwe lara step ngeblak mati ya. Ya enggak mlaku ae biasa gak Mlaku. Jalan Iya. cepat, Pak. Lu terus lek panjenengan anak peno kaya nyambut gawe tak jake wis. Kok Iki ono jak- borongan graji. Ya apa sih aku jak raji? Lah parek wedok kan wuru ngraji. Iki lho nyateti kayu-kayu sing wis di Oh. karep piro sing teko piro ngono lho. Iki panjenengan duwe luluk kok lak duwe ijazah pembukuan. Hah? Ijazah pembukuan. Ijazah apa pembukuan, Pak? Oh, aku sih sing duwe. Lali ae ya. Pembukuan. Lek bapakmu ro aku. Pembukuane ro bapakmu. Apa? Saulan nang wirai. Nah. Saulan Simpen pinjem iki lho. Iya. simpan pinjam ta. Tapi akeh pinjeme timbang simpen nih. Iya, iya. Kadek saiki saranku lek panjenengan kon Nah. nyambut gawe, Iya, nyambut apa? Ini gawe lho, ya. contoh usahno nang ngene konveksian lho aku. Konveksi. iso. Gampang. Dondom-dondom iki lah. Ya Iya. sebagian kelompok-kelompok gombal barang kok iso ya nek komisen. Iya apa digawe lamun. Kon niku kon Ya niku udan angin, Pak. kon niku lak mateni wong dodol obat lambuk kon niku. Lah apa ngumpulno gombal ya? Kain-kain iki lho lek iso Iya. jahit barang lek enak ta. Nek jati iso potongan apa ae iso. Iso. Kon lak iso gawe jaket. Hah? Gawe jaket. Delok jakete, Pak. Oh, nek jaket aku garapanku. Iso nggih jaket iso. Gawe tok gak apa-apa. Jahit ta. Hah? Jahit. Gawe. Gawe lho jaket sampean digawe. Gawe tok. Oh kari gawe. Iya. Oh iya kadang-kadang ana wong adus jaket malah digawe bapakmu. Iya gelek kepatak ya. Wah, gitu ya. Tapi gak tahu Cak, meskipun keadaan kayak ngono tetep nyambut gawe berusaha. Oh Ya, iya, apa, untuk banting- mengatasi. banting tulang. Ya meres Wih. keringet ya. Wingi Banting tak tulang. ya iya balak-balak bantang-banting ya. Lah timbalane banting tulang wong wingi aku duwe unci tak banting dhewe. Sik lek anu kapan kamu tak dolan rono ya? Iya. Tak dolan rono lek anu. Nek- Iya. Lek ana lebon penggawean ku tak kabari. Temen ya usahno ya. Iya apa? Ya liwat Bangkai. Hmm? Bangka ya apa sih? Liwat Mencul bapakmu. Bangka. Liwat bapak. Iya, Oh, iya. liwat bapak ya. Aja anak mencul bapak lho, Pak. Heeh. Aja enak kok, heeh. Apa nih? Sampeyan mencul bapak aja enak. Iya, kok niku bapak ya secara mendalam ta, hanya anu tok ae. Gak. Lek Ayo, panjenengan Mas, peno nganggep nang aku Iseng-iseng ku tok. mantep ya tak lebokno jero ati, Pak. Testing lho ya. Kita berusaha. Ya kabeh ki ya melalui testing. Peno gak usah nyambut gawe lek dadi mertuaku wis. Lah iya Tak apa? kon turu mengkurep intinya ya. Ya nek iso tendeno watu, iya. Turu menggurut tendeno watu. Alah gak sampai setengah jam lunas. Kon niku padane opo ae? Iya sing ngero bapak turu mengkurep tuh kan dalah kayak kuro. Gak tak enakno, Pak. Tak enak gak tak nyambut gawe. Heeh. Apa mulai saiki aku basa karo peno? Iku terserah. Lho. Lah nek upamane dadi temen lak mesti basa. Kok ta. mesti Tapi basa? anu tiru keluarga besar bahasa Iya. Indonesia. Cuma sing tak jaluk peno aja sampe ngrutuno basa tuwa, masih peno tak basani lho ya. Gak oleh kok niku kudu pegatan. Iku ngrutuno talak. Oh Ya iya. gak oleh sih Iya. mosok wong tuwa megatno, Pak ya. Wong nek suka ngucap nang ngono rezeki iki lho Ya, kurang. kurang. Lah lek mantu sering-sering, "Ayo Pak, minggat to lek rewel." Ngono iku oleh gak apa-apa. Gak apa-apa dadi tradisi. Gak apa-apa. Wis umum. Ana mertua dicotok ya umum iki. Ya, umur peno iki piro ya? Piro? Cuma 26. Ya lek ngomong mripate kok merem-merem koyo ula. Gak tau kelebon curu. Kok niku Anu amak nang moto. rada gak terang ta? Ganti, Pak.
jam 4 ganti, Pak. Mestine kudu dopel. Kok gak terang ya? Rada gak terang. Ngono sik Iya. nanggung SIM ae. Kon niku. Lho, Bapak iku hubungane luas sak to. Lho, gak percaya. Ono sembarang ilang ditanggung sembarang ditanggung. Sembarang ilang tak urusanku. Elek apa nulung wong. Tapi mesti gol ya. Nek metu. Aja ngono, Pak, deg-degi ati. Wis ta iku kabeh lah urusanku. Bapak lak supel ambek penjabat-penjabat iki. Tapi kan eleke pokok wong kan apik ya. Iya. Dadi wong nyen nyuwun iku kudu sing ramah tamah. Lah ono istilah wong nandur apik, Nah, kudu Betul ya? cukul apik. dene metu elek bejane arek. Lho gak Kurang wese kok, Pak. Iya. Nandur apik mesti cukul apik. Iya, iya. Dadi wong nyenyuwun iku kudu sing lemes umpama. Ha. Pak menika Iya. SIM menika terus pundi? Terus pundi lho. Lah lek terus kasar lah terus ya apa sing jali tolong. Iya, pemane nama wong sugih Pak kula lho. Ngono lah. Lemes kan akeh. Iya, iya, iya. Anganane gak sampai kurangan sandang pangan ya. Iya. Pernah wis tau nang Pak Lurah syukur. Ya. Wis gelek kono dhewe ya sepi. Iya padha ae. Padha nelongso lho. Ya Dek goleke. Iya. Iya, Mulai Pak, ya. mampir nang omah ya. Lho, Iya. sare sama nang nggonku. Kan sing digugu apane? Lah, gak ngono. Jare kok nang mrene nang anakku. Lek ngliwati omahku mampir ibu nang omah karo bapak. Iya, mrono. Ibu karo Romo kadang-kadang ya tindak Jogja. Lho, romomu. Romo tambak. Ya Kon Romo. nyeluk Pak. romo tedak apa kene? Lho, gak- Tedak keroman ta? Pak iku lah bajul. Lah ya lah bajul lah. Kaya keluarga besar ngono Pak dadi Romo ibu iya. ngono ya. Cek intelek titik. Ya lek anu tak kabari ya. Iya, teman lho, ya. Lah, Pak, penggawean ya. tak Ya kabari. aja ya. lali nek mrono mampira. Njaluk-njaluk telesan ta apa? Ya izin, Pak, masa aku telesan. Ya. Ya aku peduse lho, Pak. Ya kok wedhuse Balekno dia. lho, Pak. Ya tak balekno. Pira sih kok tak dol pira? Hah? Tak dol. Jadi Lali. sampe tawakno 40. Lali. Kok piro duwike? Tak jupuk selawe. Kari 15 peduse balik maneh. Salah dhewe gak dicancang ya. Salah dhewe. Gak ngene gak oleh ya. Wis didol lah kekurangane jaluken. Iya wong iki dadi cek langgeng. Dadi sampe nyireni wong ya. Wong, Dadi lek- cilik peno ngono lho. Iya. Dadi salah siji termasuk blacklist. Iya. Iya bener. Ya wis. Iya. Iya. Wah, anak peno iku ayo, Cak. Lho kon iki ya apa? Kok gak dilebokno anu ae? Apa advertensi? Lho. Dilebokno pramugari ta apa ngarep ayu-ayu. Biyen lak kabeh tak lebokno pramugari bagian kapal udara. Terus ya. Lah gelek-gelek ana kejadian runtuh iku. Wedi aku. Lho, nyambut gawe sembarang kadang-kadang masih ono ambene ya kecelakaan ono, Pak. Ya wong mati wis gak anu ya, gak kurang marga. Dhisik bojo peno turu ketiban gendeng ya mati ya. Iya lah, ya apa tepak pelingane. Kok kon iki padane. Ayo. Ya apa cetoke gak kari. Nyambut gawe ambek kon yo badhe mangkel tok kan. Kon nek gak duwe pekerjaan iku lho golek nang sawi samin. Bareng saiki tak jak kon turu ngantuk. Makane kon aja ngeropel-ngeropelan ta. Lah wong turu-turu ku dhewe lho kon kok ngalang-alangi sih kan. Mamula kon duwe jeneng aja jeneng Sokran Lin. Apa iki? Lin Kaspat. Lho rezeki mesti mundak. Iya pancene. Ana sing ngarani kon ngeli kaspat. Ana sing nyeluk balik pat. Teko doan sangkane wasepat. Wong kaya aku iki lho jenengku iki luas. Ya apa jenengmu? Lho bener Sapari. ya Sapari jare jeneng pasaran. Iya. Tapi luas. Kok iso luas? Delokno Sapari penerangan. Lumun kon Sokran penerangan. Gak ono. Gak Sokran ono. kanggo banyu ono. Iya. Ya apa nyambut gawe no so pas Sing kanca dhewe ku wis waduh. rewel. Rewel lak jog bojo sing nyari. Iya padahal ya. Ya bojo sing ndi? Bojo sing nyari. Garep malor kok iso.
Apa? Iki garap malor iki. Oh, mak bojo lawas ya? Iya. Gak cerewet ya bojo lawas. Ya borok mosor nek padahal tukang batik nek perumahan oleh mangan oleh ngombe ya. Iya. Iku ya apa bayaran 2.500 kuli. Tukang 3.500 gak oleh mangan jobo coba. Tapi oleh serawut desa. Iya, kon mangan pung terus berondoli kon keran. Ah, kon iku pokoke sarapan. Nah, sing penting kan nyambut gawe ini hari. Kon iki. Ya. Bayarane kari-kari ae. Yo omahe dimarekno ta enggak? Wis bae, gak dimarek lho. Kon iku blonjone iku wis piro Dek? Saiki nek nyamburi semen didik ae. Sing akeh kapure. Lah omahe lah kata di setahun. Baba oleh Kon yo ambruk. oleh setahun setengah cek kerubuhan wong. Iya, Kon niku wis gak berkemanusiaan blas kon niku. lah aku nyambut gawe kono. Dikuati ae campurane 6 Kayak 6 siji. Mesti siji sing 6 iki sik apa? Lho, 6 iku semen, Siji. siji iku pasire. Ah nek ngono siji ambek 6 gledek. Iya. Wah, ketok pasir tok kon niku. Ya apa mah gedhong ngono kok gak dikeki otot-ototan blas iki apa? Jebur iki ya ndelok utangan dhuwit ya. Gawe pager aku krungu. Endi? Ya omae. Wis gak arep apa omah iku? Kita bantu sepeda motor. Jare ngene. Lu Jare kene ambek bos ya. lu kok nanae. Potongan 5-5 ae. Jare ngomong ngono. Tuku sepeda motor sih oleh seminggu wis katote rusak. Iya, kaya ruro mesin sepeda motor. Sepeda motor ono ketote. Lah iya, kadang-kadang kan suarane berbet-berbet ngono. Iya, Jariku selaketir. Apa selaketir? Ngarani gusi ya busi. Wis gak maido sih pancene gak tau tuku kendaraan nih. Lah iya tapi wong busi ku ndi wis ngerti ri, kok gusi. Kran, saiki pada umumnya wong laut itu bisa jam 4 tuh kan. Jam 4. Iki dikon 4:30. Lah kon ngedusi anak iku tapi apa? apa? Tapi ana tuslah dhewe. Kon ngedusi anak iku tuslah. Kon iku tukang batu ta? Babu kon iki. Lho sing penting kan oleh tuslah. Oh, saya oleh tuslah. Lah iki minggu iki jang iki nglembur. Kon nguras jeding. Gak Iku apa-apa. bagiane kono dhewe Kran. Tapi awak dhewe dikongkon. Aja gelem nek kon ngusungi watu, pasir, bubuk ngono bagianmu. Lho lu ngusungi watu, sing duwe omah tak kon ngusungi. Lho. Lah sing nguras jeding aku. Sing ndi Paseman iku? Iya. Lho, ambekane krok-krok iki pisan. Gak apa-apa nek ngusungi watu gak apa-apa. Bab bajek mati kok. Alah, kalau kau gak sih jika ilur gawe tanah Paseman gak ono kan lah. Iku sih. Lah apa sih kon? Alah. Masa aku sih makili ha. Ngomong kamu kok. Aja ndongane ngono ah. Ya aja aku kaget ono setan adu-adu. Bonmu piro bonmu ya? Bonmu wis piro? Bonku mek 10. Bolo, kok 6 dino bayarane piro? 15. Bar aku 2.500. 15. Ya 15 kari Kali 5. 5. Lah kali 5 lah kon wingi utang aku 7.500. Tuh, berarti kon balik aku 2.500. Lah bulet pancen kok iki golekane bulet tar kan. Utang maneh. Iki opo sih kon iki? Utang maneh. Iki rodok ketel iki. Cari kon wis lah, Pak. Iya, kata-kata kamu dempuk barang ya. Mei iku iso 5. Alhamdulillah. Iya. Ono titik pangan titik. Ngono akeh pangan akeh. Iya. Entek lah. Tapi tukang batu ini kok sampai lali kira. Buka iki pegawai sing rutin nyambut. Kan garap kusen ya, wis kan genana kusen. Ngene, kusen iki tak garap gak gelem. Ngomong kamu sing genah lho. Lah ya. Lah apa kusen kon kerja? Aja pringis ndori kon. Lho, maksudnya ya apa sih? Kusen iki wis tukang dhewe ngono lho, Ri. Lho, Gak ngongkon aku. duduk kusen iku, kusene lawang iki lho. Jangan cak kusen dandane Lah, apa omah. kusen kon? Dandane omah. Oh iya. Kusen iku dadi londo panjenengan persis. Ya. Iku lah kusen balung bendo lah. Ayo persis dadi londo. Kusen iku benakno. Nek gak kon benakno tambah suwi tambah budek kupinge rek. Kusen lawang kok kon iku. Iya, udah saiki ta? Iya, cetok kari. Wis kok sing duwe makon tuku. Tuku. Apa sing duwe itu peres ae. Oh, iya. Iya, ayo wis.
Awan apes e. Lane apes kok ngene iki. Kadung sial apes ya kaya aku iki. Wong sing ngarep tak rungono enak tak buang. Tertolong ngepur ya enak wae. Iso dolenan go ngomino, iso dolen sembarang. Bareng sing kari iki mah lho. Sing kari aku iki mah lho tak buan opo. Saya gak ngerti tak buang, gak digending be. Iku lak gending legrek kae. Iya. Gending sempleh iku mah. Ngerti ya? Terus sempleh wong seyek iki lho. Ngawur ya jiat. Foto ngamuk. Aku ngerti nek kon mester. Ahli gending roba iso, ngrusak ya iso. Tapi kon gakno gending kok ngono yo pantesen ae. Tak biuki lolo pantes. Wah, arek kok karepe dhewe ae. Kok gak sungkan nang ningmu ta? Iya. Ganti kok satuka. Ngawur ae. Ningmu wong blater nek ngomong tarter tapi gak isoan. Ngerti ya? Wong kok ditau tukono kemejan ngono kok. Goblok iku. Pringisan nek guyu kok lompongan untune gak ono. Ya ciat. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong ku ya apa, kok ngomong ku ya apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iku, anak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah kon niku. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene nyok apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho. Delokan tabrai gak karu-karuan. Iya. Sing ngadepan nang aku ndeloki delok. Mosok lali. Lho. Laline aku gak lali. Lah iya. Sing ndeloki brengos sampean sisian niku lho. Hah? Brengos sampean sisian. Lali. Ya apa? Kok iso kaya ngono? Gak ana kaca nduwoleki bingung. Lah iya. Ngaca nduk sumur. Kok gak kejegur? Lah apa? Ngoco sumur ketok iwak gadul. Lah sampean ya ngono. Iya. Sampean gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kene iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lanang kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Kon golek moto golek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Ada. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngono nglipet aku butuh. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mangkrak. Kok tak lerekno. Wis salah kok siji ambek aku tukang siji kon. Lho, ngene lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene cek sregep. Iya tapi kon nglipet ae kok sapari kon. Temburuan ta. Ya kata bulan ngono arek gosong ngono kok. Apa kok iku? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, kamu bela cari. Cari, gampang aja cari. Ya gak apa-apa sih, bapak. Aku liwat tuh iring kamu gak tawani blas. Lah balik nawani sampean ya bosen. Lho, bosen. Wong bojone bosen. Oh, tuwek wong ele. Nduk, Apa? pancalane. Ora ya takno. Apane sing diomongno sing enggak. Sampean kok jadek temburuan, wis Iya. suwe ayo sing rukun. Karepe rukun karepe. Lah iya. Wis anak-anak ya putu-putu. Lah iya. Oh, sapa kok apane? Sampean ta, Cak Sapari. Lho. Ya kamar mandi kita kepedayawan ya. Bisa nikah karo omahku.
Rusak harapan iki. Wis. Temen. Kok enggak keliru takon iki. Iki kono aja mepet ae. Gak Wah. apa-apa, wong mepet bolo dhewe ae ya. Dewe ya. Semene wis entek yuk. Oh wis entek tuku wae, Dik, tuku wae. Jaluk dhuwit, Butuh dhuwit piro sih? Butuh dhuwit Ya piro? wis gak akeh ya 500 ya. Wis gampang kok ngomong aku, wis gak usah ngomong. Semene cacak. pira 500.000? 500.000. 500.000. Wah, keri. Apa Kran? Kayak TV kan. Apa Kran? Kayak TV. Lho ngene lho, Cak. Ya, Dik. Lagi cek ya, Dik ya. Ya, Dik. Kang sabit. Cak, kebutuhane lah akeh ta, masa semen tok. Ya apa? Watu. Oh, watu ya ya. Boto kurang. Lho sing ngadeg kan butuh watu maneh ki. Nah, kae iki wis sih kanggo selup iki. Oh iya. Kanggo nyambung irung iki. Hei. Kejombong irung ri. Lho iki ana irung-irungane ta, concet iki. Dasare ngarep iki lho. Iya, tapi iso jadi diomongno irunge ri. Perasaan sing duwe omah. Tekel tuku keren, tekel. Tekel milih si putih jarine. Hah? Wombong putih sing ngomong. Iya. Oh iku lho. sing marmer iku. Iya. Iki borongane piro njaluk marmer barang iki? Lho nek isa ya ngono, Dik, Iya. sing apik omah iku, aja sing elek. Nah, sementara yo meja kan didadali. Lho, Marmere dijupuk. Kok niku wis itu tok. Lah sasangane tari bondan malih. So kan. Kok iku tukang tang rusak kan. Oh, peringisan. Oh, gak no. Iya, Pak. Kono ojo ngomong-ngomong nek tuku sepeda motor. Kok keren iki ono sing siapa sing tuku sepeda motor? tanggo dhewe lho yuk, tanggo dhewe Lho yuk. siapa? Ngomong lho. Ya. Gak enak atiku siapa? Kok keren iki lak tuku sepeda motor maneh ta. Temen ta? Iya. Sepeda motor apa iku? Sepeda motor wedok iki lho. Lho, tegese aku ngerti lho aku. Bebek. Ngomong mbak aku terang-terangan. Iki lak wedi bisa. Apa iku kok tetek sampean umek lha apa Kang sampean kok umek iku? Apa? Lah kau umet maneh kon ngecoi celana safari ya. Celana safari kok jejet kok ndukno. Ambekan saya gak ngono nih, ana wong ngomong tuku kendaraan sampean kok bingungi. Kok bingung gimana safari lu umek ae safari lu. Kayak iki apa iki tembok wis mumet lho tembok. Iya wis keliling ya. Apa digawe ngene ae kok jeding ngene. Oh, ngawur ae. Lah koyo kolam pulian hutan. Lah ya apa diterusno ta enggak? Aku durung munggah darung ngene ae. Dukure gadek pian. Hah? Mati kok gadek Ana pian. gadek pian ya apa sih? Lah dicoloti anakmu ngawur ae kok niku. Kak ngono ngene bocor lah karo ah. Karo-karo perlak ae apa? Perlak. Ditutupi perlak ae. Praut tuh ah. Sana trek dhek. Ngawur ae. Kok seneng karo seneng iki Lah kok. keuangane wis entek ngene lho, pas ya apa? Kawan-kawan tek dhuwitku sik tebel, Nek tebel. kurang ya ngomong. Ngomong. Kuwatir. Ngomong yu ae. Iya, njaluk aku Gak ngono ku yumu ah. Ya yu. Iki pasire iki wis kurang 3 truk iki. Gampang, sing penting saiki aku ono perlu titik nang awakmu ya. Iya. Rungokno telingamu ya aku ngomong. Ngono lho. Ngene iki apa telinga-telinga. Kono apa? Kok kene kena kenari jajar sing wedok. Tapi nek ngomong mbak aku pura-pura ndubleki kon niku. Lah terus manggon ndi pancen nggone sakmene kan? Lho iya tapi cok mepet ngono, sawang Oh, rada ado ta. Oh, boleh yumu celonoan wingi. Aduh. Kalau ini lho, Ya apa? ya karepku iki ya, tak serana kon mesisan ngono lho Oh, timbangan mak iki iki pakai nabung ta. Dikekno ya sing kon ngotakno. Gak tak kekno. Omal sing arep kon sih. Iya. Kari kape ndukur durung. Lah aku iki ape pesen balungan. Ngono lho. Oh. Sisan ngono. Mesisan gawe ngono ri, kan? Kari balungane. Iya, balungane. Wis serana so keren ae. Tak sana kon. Me kayune apa kayu ulin ta? Iya. Sing apik ya dipaku bengkong kayu ulin. Balak entek paku. Nek entek paku ta ya. Lho, sing bengkong ge maku jitokmu ngono. Ado lho kayu ulin Oh, golek ado. pringgisan tak no. Sing genah ngono lho ngomong iku. Suren ayu. Awet. Wani randu, kayak randu. Apa sih? Ri, Cumane kelor. wah randu ke klompen ri. Wah, kayak teklek iku. Kan gembuk pakonane. Gembuk. Lah kayu gembuk gegermu kono. Ya iku nek gak ngono ae lho, nek gak meranti, ya ta, kamper, Ya. suren. Sing apik ulin iku mang. Aja ulin iku aduh. Iku bali papan. Lah iya, ulin kok bali papan kok. Aku kari rong dino lho kono. Wis gak usah kayu biasa Wis wis. kayu biasa e. Sapa jare aku ngono ya? Borong awakmu golek kayu sing ana telutune. Ah, Tanpa disolar. ane ngono aduk delek sing ana tlotone ku. Iya, kayu karet iki, kayu karet. Kayu karet. Jarak ri. Ana telutune ya? Iya jarak. Iya, gawe nembel idepmu. Aduh.
Apa nate wele telu-telu wah. Aja. Ngono, cek kuat. Ngomong iku sing genah. Iya. Kok begajekan. Kayu sing wis garing. Nah, Ana telutune jek teles iku. Iya. Lah iya kok lagi digalang dipelan sih ngono. Iya. Teko rego tak sarana kon. Lah saiki butuh dik piro kon? Butuh dik piro? Biasa kan 200 aja. Heh? 200. Lho ya kono 500 kene 200 paling 700 Lho, kok njaluk aku dhewe njaluk kene. Kon tak aku gak jaluk blas. Gak ngono modalmu kok cap jiki ngene modal. Kok dhewe-dhewe ngene sih. Lho, pun nek gak rundingan wong wedok kan gak enak. Iya tak rundingan. Kok njaluk aku. Lah Iya, duit iya. Saiki benahe ya, Cak. Heh? Benahe Iya, 200. iya njaluk jumu kono kok gawon duwike ya. Ayo melok yuk. Lho ayo. Oh, karo. Iki bojone kok ngawur. Ngawur ae tak kono. Karepku cek ero kok tuku aku dhewe ya gak enak aku sangkan aku iki Ya apa. bener, Iya, iya. bener. Kon ngomong ayo melok ayo engko bengi disingkur aku jan. Kudu melok ae jan iki. Lho enggak nyaksekno tok, nyaksekno. Nyaksekno, sampe nyaksekno kayu. Balungan wong wedok Tak nyaksekno. kandhani sampean nek wong wedok melok iku tukune oleh murah. Ngirit. Lho, tak melok mari. Ya melok. Kowe nek kapan gelem pae sayu. Ah, pas ayu. Tambah murahan maneh. Ya mek ngletek kok pisan ngono lho. Kono iki jek pancet temburuan kok. aku. Kon tak banting apa konku. Wong bojo dapuran kok dagangan ngono. Ya wis Oh, ya lho. Guyon, wong guyon. Nih, nih, atene nih. kok. Ya duwe ya. Tak jekokno. Iki apa tak gawa? Lho, Kresek. Sampeyan iku lho apa iku? Oh pura-pura. Oh lambeku kresek. Wis gawa. Ya. Ya Wis wis. 200 ya. Ya. Wis gak nganaki, Kurang gak ta nganaki. iku. Kono lah pada nganai barang iku ngawur. Lagi ditangno aku ta. Lho diutang lho. Kanggo tuku balungan no. Oh, iya. Balungane omahe iki lho. Ya budal ya. Kapan teko kon? Ya ben dawa. Ben dawa ya sing lah ada putuse dawa ni. Iki kadang ben dawa ri. Apa? Lah kamari ya omahe. Oh, segera ta iki. Ya segera iki dimarahi nang rekaman e. Aku turun ndi? Ya iki dimarahi iki lho. Iya wis. Iya saiki ya. Budal ya. Ya yuk. Lho kok Dek? Kok nyeluk Dek? Iya. Lasiana melo Saparina. Melo pisan, teluk dik Lho, pisan. melok ya gak apa-apa sih. Oh ngeteke kon niku. Lah melok tok kate apa? Ya apa-apa rong dina kok tak ulin maneh pas. Wis, iki mau kok gending sengkleng. Wah, kabur ae. Ayo budal. Ya gimana? Waduh, Lasiana. Wis Apa? ndadu ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Atine sapa? Sing tak bacok gegermu kono. Dadakno. Sampeyan niku wong urip ku enak guyon, gak gampang glisik. Iya, guyon-guyon tapi menyinggung perasaan. Alah, wong atase disenggung ngono. Ayo masuk. Masuk. Masuk nang ndi? Aduh, masuk. Enak ngono, kon masuk. Ya wis aku masuk. Masuk. Aku masuk dhewe. Panjene pasaran saiki ya sepi banyak. Sebab awak dhewe melok pasar sore kok. Kok pasar Blauran rame. Pengarane karta oleh mang gak bener temen rek. Urusan jaran malah nang jaran kepang. Tambah gak karu-karuan. Nuwun. Siapa? Siapa hari? Kan? Iki wong wis dadi ta durung kan? Kowe kon wong wis wani ngomong ngene ya wis dadi. Lho delokne kok peteng padha mbek aku ya. Ku pancene potongane mesagi. Delok nae, nek wis iso ngoceh gentilang ya. Wong wis dadi kok jare. Oh, cak blonta. Iya. Kok nang omah Cak? Iya, Kok dekem ae. iya wayahe anggrem kok. Kon iku ya apa kon iki? Ya Kon wis iku wong omah. didekem-dekemno. Lho gak ngono kok lungguh ae kok gak keliling-kelinge ndolek obyek-obyek kok. Iya, biasane nang nggonku, biasane nang sokran Secara barang. kebenaran iki mang ono omah. Iya. Ngono lho. Biasanya gak tau ono omah ku. Ya wis obyek. Yes. Iya. Ngono. Tenaga bener saiki yo malah sehat ya. Sehat ya apa? Apa koyo bekengke kok sehat kok. Gak ndelok babar. Gak kok tambah koyo Tambah apa? profesor. Wong profesor lah wis tuwa. Iku Sing kok. kena lak pilingan dhisik.
Kok niku gak ndelok rambut. Akan pikir no ya. Iya pancen mikir setiap harine sing penting. Iya iya iki mang aku rene mbek soccer mau perlu nih, Cak. Ya cuma mampir tok dah. Lho, gua ala apa mampir tok iku. Aki ado-ado peno tak parani iki jane aku ya perlu. Iya. Jadi nek ana rezeki titik ngono ya peno tak dumi, Cak, ngono lho. Iya, kon kebeneran kon rene. Ya yumu gak ana omah. Nang ndi yu? Hah? Yu nang ndi? Tak kon anu nyingkir. Aduh, Wah, ngono. kono kok Ya bojo nang kok. pasar, ya mene takon yumu. Nang pasar. Setai kon perlu yumu apa perlu aku? Ya perlu peno. Iya. Nang pasar lah apa? Hah? Nang pasar. Ya golek bahan. Kok nang pasar Kanan. kok dolek bahan? Ya biasa lah ya blonjo ta. Blonjo. Enggak wong takon Gak kulaan sih. Hah? Gak nyambut gawe anu dagang-dagangan ngono. Biyen dagang. Kulaan apa biyen? Biyen kulaan kain gelek-gelek dinggatno wong ya. Saiki akeh gak kena dipercaya. Iya, sembarang ki walas-walas Tapi ya gak kaberi ngono-ngono iku ri. Ya aku dhewe kok iku. Ya kok dhewe. Masa sepi-sepian ae nek omong ini, kok. Iya biasa nek yamene mari ngomong rong kecap telung kecap kopi teko lah. Oh. Iki nang rene wong bojone gak ono. Pernah betul kopi ta? Hah? Betul kopi pernah? Mestine aku ingin nari kon kopi. Kan lah nggawa cun. Apa? Kon lah nggawa cun tuh kopi, Bang. Kan. Lho, topi wis rusak. Top. Topi. Kopi. Kopi kon kayak topi. Kon sagak nonton trailer ta ya. Ini lho, Cak ya. Iya apa ya apa. Iki mang aku lah Nyambut gawe nang nyambut gawe nang gone jerakan dhewe ku ta. Oh sik pancet melok iku. Iya, ya melok iko ya jerakan sing iko lah wis ta iko. Ya kawan ngomong aku. Arek sing berunge kan. Iya iya. Kok kerasan kon barang. Nah, saking gak ono Cak. Jane ya gak kerasan. Iya. Tapi ya kerasane ndelok sing wedok Iya, tapi. terpaksa awake dhewe. Terpaksa ndelok sing wedok. Dadi kon mantep sing wedok timbangane sing lanang. Iya. Mantep iki ngene Cak Blontang. Mantep sing wedok nang awak dhewe iki ya dianggep koyo keluarga. Ya kayak dulur dhewe. Dadi nyambut gawe ku gak dipres nemen-nemen. Tapi nek ndelok sing lanang kudu meresahe. Sing lanang iki. Ganas pokok sing lanang iki. Duh, lah kon njaluk tolong sapari apa? Apa? Sing lanang kon mateni. Kok kok niku? Wah, lama le urusan malian. Oh nyambut gawe enak-enak ya kabeh iku. Iya. Ya. Tapi kebacut sing ngongkon iku, sing lanang iku. Iya ya. Nyambut gawe tukang batu engkon ngedusi asune. Lah mosok pantes sih. Ngono soker yo gelem ae. Gelem aku le tuslah. Lah pendaftarannya biyen ya apa sih? Lho Ya. gak melalui pendaftaran. Nyambut ngono ae daftarane Nyambut piye. gawe harian tukang batu lho, Cak. Gak melalui depmaker. Waduh, Wah, padahal luar Jawa. iya nyambut gawe nang gone apa? Nang gone iku kantor ta ngono iku. Wong nyambut gawe nang gone Iya. kuli tukang batu ae. Ya wis tunono saiki tolak penggawean repot ya nanti. Tapi Bayarannya gampang. murah, Nyambut gawe nek gone iku mesti ono ae penggawean. Ono. Ya apa? Ya, Engko ya wis api-api ngono ya. Sing lawas ki tak dodosi. Iya, botol tak dodosi, botol lak lugur kabeh ya. Itu kabeh Dikok kene ndek. Nyambut gawe wis. Under hutan pokoknya. amre oleh akeh. Iya. Gak perlu didodoti. Ya apa? Omahe robono. Cek tambah oleh akeh hasile. Kayak ketorone nemen. Nek bojo ku lah gak ketoro. Iya. Iku termasuk nitili ta. Iya, titil-titil. Gak apa-apa, gak ketoro, gak ketoro. Cagak bener-bener kok ngene ya. Graji. Tak graji. Mari tak graji tak cet. Lah gak ero ah. Gak ero. Kudu cet. Iya. Mari ku disendani robo. Pikir ae kerubuan. Kerubuan. Iya empere. Lucune. Menen-menen ana wong garap apa tak kandakno kono Iya ya. iya iya iya. Iya. Dadi cek utuni ya. Iya nek aku pesen apa-apa ya tak balo peno ngono lho. Iya iya bener. Tapi ana komisine lho rek ya. Iya, pokoknya kerjasama lah. Woy. Iya, lah terus maksudmu? Iki butuhno balungan sing kuat. Lah peno tak kongkon ndolek balungan dhuwit 150 iki gowo. Gowo tok-tok. Lho iki menapa tali, Oh Cak? digawe tali ta. Iya. Iya lah kok soalé rego, sampean kok iso pitungan dhewe ambek jeragan. Pokoknya ya tali iki nek penuh sampe Melayu ya polisi teko ngono lho. Kok ini maling ngancam rek, ha? Yo, Ya Kak. wis tak urus, nek perkara balungan aku tanggung. Iya, tapi njaluk sing kuat jarene. Lho, aja kuwatir. Iya, iya. Tanggaku lho. Tak kei balungan. Iya. Sampai mati sik ono balungan. Waduh, apik nek ngono ya. Ah wis ta. Lah nek ngono wis kesuwur, nek ngono cak blontang iki wis kesuwur.
usaha-usaha balungan iku pancene temen dolek Iya. pilihan. Pokoknya duit iki rekenen cak ya. Iya, Nanti iya. 50.000 oleh piro terserah sampean. Iya lah engko perkara ndok kono engko tak disotir dhewe. Heeh. Iya, lah sing elek lah apa tak kirimno. Ya pilihan sing apik bisa. Iya. Lah kok pernah butuh piro? Regane iya. Iya, iya. Engko pitungan dhewe ndok kono. Tadi iki apa trimo perangko ta ya apa? Kok wis gade wis. Wis kadung ngono kok Aduh, pitungan dhewe ndok kono. percaya. Lho iki tak kirim, artine perangko iku wis teko kono. Oh, ngono ta. Oh tadi sak kendaraane ya. Lho iya wis tak tanggung misisan. Lah ya kok pitungan kendaraan ya ngomong Gampang, dhewe. Iya, iya. Heeh, lho. Nek ngomong aja ambek sing lanang, Iya. sing wedok ae. Gak karo-karo ta. Lho, sing lanang iku pelit iku. Kebetul pernah ditengging. Ya apa sih rek? Dadi aku iki merono kudu metuhi sing wedok. Betul. Ya nek soal rega iku lho ngomong ngono ambek sing wedok. Gampang-gampang. Lah ya nek aku merono, nek sing lanang sik nunggu sing wedok, lah kapan mlebu? Lah gak mlebu-mlebu aku. Entenono meseme sing lanang. Engko nek kapan sing lanang mesem peno mlebu. Nek bakal sing lanang adik. Iku metu Aja mlebu dhisik. Nek sing lanang nek sing lanang aja mlebu dhisik. Apa sebabnya? Apa? Iku sik watu. Engko nek kapan mesem mlebu iso Mlebu. ngomong. Entenono meseme. Lah padahal aku mbrono kono gak mesem-mesem. Lah sungi opnama gitu. Ya saya. Hah? Duit kita ampun. Duit iki tak terima 150. 150. Nggo balungan tak Wis angkat ya rono. kirimen rono. Ya, Tapi Mbok. pilihan sing api-api. Iya ya gendeng ta. Ah, kok nek gak percaya gawon duit iki. Engko nek gawon Percaya. Sokernya ngono. aku gak enak lho. Iki secara gak langsung curiga kok. Gajah Wis sepurane kira, ya. gawon ojo ta. Temen dah. Digawa tak gawa kabeh ta. Temen dah. Gawon satu sing saya tak sini. Dak wong sik durung oleh barang ya pun wis njaluk 50. Lah iya kok koyo gak percaya bare aku. Lho soalé wong iki jeraganku iku percaya ambek aku. Aduh, Elek wonge. apike iku Lah. pilihan iku percaya ambek aku. Wonge mampu ya. Ya aku lak percaya awakmu bare sapari ta. Iya. Lah apa aku minta duit 150? Piro akeh duit 150? Iya iya aku percaya. Hah? Ya. Amben ki lho tukune. Gak pernah turun di. Bapakku klesetan do lemah. Oh, amben kari situ didol Kok sisan. gak percaya kon iki. Wis ta. Wis saiki Sok kuatir ku tak kirim. kirim ya. Iya wis. Wis ora alamate. Ngendi alamat? Hah? Mamula dodokno ta. Wong gak jelas kan ya ngene lho marang apa Alamatnya kan karo. lali ya kan? Gedung Turi. Gedung Turi ya. Gedung Turi. Engko tak kirim rono engko. Lah ganduk kono. Ya wis Gedung kok Turi. kirim rono wis. Montore iku aku nyawa lho. Rek. Iya ya kok pitungan kok kono. Engko umet-umetan nang Surabaya. Ya nek gak tabrakan. Ya wis ya. Ya, Kowe kirim tak kirim lho. Gedung Turi. Kang piro? Mlebu. Wis sak ganggange. Dilebokno kampung. Iya. Ya montor iku. Kon seneng nek supire ditawur wong. Oh, kon. Ya ono embong ae, Cak. Ya wis. Saya bareng kan ambek pun dolek. Aku Iya, iya, iya. Ya aku terus golek. Ayo, bisa-bisa. Ayo. Ana tamu rupane sapa iku? Oh ya pesen aku wingi. Oh. Pak ya. Loh. Wis tak peseno wis engko Wis teko ta? dilungkas teko wis. Endi? Ya kok dilungkas. Tapi api ya. nduk mburi? Nduk mburi. Greng lak motor. Tapi kuat balungannya ya. Heh? Kuat balungannya. Oh pilihan kok. Oh ya wis wis. Wis ngomong ke dhewe. Lah, Lah iki strakane. Iya. Ya wis ngomong ke Oh, Monggo sampean mriki. Sampean ta sampean. nggih. Nggih, mpun enten. Montore gak iso dilerekno. Lho. Yo, Cekak iki sapa? Heh? Sing nyopir sapa? Gak iso leren. Motor gak iso leren. supire ono. Iya. Ternyata nggawa kuncine kok. Wis, tapi wis leren. Wis leren. Lah kok iso leren? Kabele tak ujet-ujet. Oh, slet. Lekono, lekono. Wis, Anu sok kan. Aku tak ngurus motor leren. Tak ngurus motor gak iso mlaku. Urus balungan. Pon niki napa? wis. Ya, Iki tak Bas. mpun nggih.
pun. Sampeyan anu nggih cak blontak nggih. Nggih bener. Nah, nek empun pundi to mriki? Sampeyan Balungane. to mriki. Lho sing angkat masuk kula. Didekek latar ae kono lho. Sampeyan sarap latar mawon, diitung sing genah. Perkara sampean dekek latar. Sampean dekek turun urusan sampean. Lho, lah masa cukup dekek turun. Latar ya, latar. Mawon. Tak delok dulu. Tanah sowong lho cak sebelah. Tak delok dulu, delok dulu. Lah anu cepetan. Ngene gak api. Api-api cak. Pilihan ya. Pilihan kon tak tuturi apa? Balunge badak. Kuat. Arek. Arek. Apa? Wah, jelas iki. Apa? Biang kladine Sokran Sapari. Siapa? Dadak aku malah pesen balungane omah. Dadak kok di karung mang balungane kiri. Balungane kucing. Balungane badak bajul. Iku apa iku? Sing badak kuat, sing badak. Wah, sing badak kok sing badak kuat. Maksudnya balungane omah lah kok kenal balunge kewan niku. Lho kok nak mekas balungan ta? Ya teh balungane omah. Lho kon masuk muni omah kon. Oh iya apa ning kene iki? Jane mekas balungan. Lan. Iya kan? Kamu lho kok nek gambari sing mateng ta keras. Tak kono sampean. Iya, apa? Mang guneman ate ana omahe. Lah gak ono pesen balungan. Iya. Lah wis dikai balunge badak. Oh balungane omah. Lah awale aku sing Hop, rugi. hop. Persoalan iki meningkat ke esa hukum, mboten trimo kula. Iya, mesti dihukum kon. Perlu malah ngebesno aku. Ya apa sih dihukum? Wah, blontak iki. Lambene tipis kok selop. Nek ngomong cemplak-cemplung. Oh, Lah sing dihukum sapa? sebab iki penipuan lho, Cak ya. Ah, iya. Aku lapor polisi, teko kantor polisi mesti diucut. Terus dioyok. Wis ngene ae saiki tak tanggung Dihukum, persoalan ya? iki. Engko wis aku sing ndolekno kayu, engko dhuwitku wis. Lho, duwe Kemudian sing tak? ndi? Dhuwitku. Taro ki akhiran. Engko tak taruhke dhuwitku. Oh, balungane omah kayak balungane kewan sak menawa kae lho. Biar ambon tapi ini. Lah terus balunge tak gawe nang ndi?